Goyang ke mbah, yuk. Lawa ngangge mic nek ngendika niku. Ngangge mic nggih mboten ger. Biasa mboten gejek mic. Enggak biasa pegang mic. Oh, enggak biasa pegang mic. Nggih dikulinakaken sak menika. Aku ket mau ndelokke nuwun sewu, mestakane Mbah Sukan iki lho. Kaya gunung ketukulan suket. Matur sembah nuwun nak. Ya. Wis kelakon sowan ana ing bleberan sawahan bleberan playen kene. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Mak. Ya. Acarane apa? Reoni ingkang kaping 10 yen ora kleru ya kuwi IKS, Ikatan Keluarga Sawahan. Oh. Sing padha meranto ning ngendi-endi papan padha kundur. Bengiki ngadak ke reuni. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Sinden setunggal. Mbak Elisa. Yeah, monggo. Sing kalau mau gibadi nyekar caping gunung. Iya. Elisa ki tuntutane ning streaming ki kudu jogete kudu sing lebih anu. Oh, sawere mangke. Nek sampun joget, nah langsung plek. Nek kok iki di DP ngono. Wong nggih. Wis lunas iki. Sawer piyambak. Nek nyawer niku nek pun rampung. Mboten napa-napa badhe kontur nggih mboten napa-napa. Oh nggih. Wah, jane iki nemang nggih. Sugeng kalu, Pak. Sugeng kalu, Mbak. Alisa. Elisa. Elisa tak ya. Elisa. Tak iya. Aja nyekat capeng gunung njenengan sing bowo nggih. Bowo dijenggleng. Ning nyuwun sewu sak tiba-tibane tiba loro ya dituthuk loro tiba telu nggih telu. Oh nggih, pun. Nggih to. Nggih. Mangga. Neno-neno kula wiwiti Mbah, mengke ndak Mbah Sukan. Ya. Neno-neno semantan. Saben dalu. Mboten napa-napa, bengi iki padha karo dalu. Sami nggih, dalu kalih bengi sami. Nyawang kelip-kelip kona durung Mbah sabar Mbah durung dijenggleng Mbah ke susu jenggleng mboten apa-apa iki alon mawon Elisa. Iki para rawuh sawan kene do maklum, simbah ki meninggal tanah Jawa 40 tahun ki mbok ngono jenglengane kleru ya wis ra masalah. Saking remenipun dateng budaya. Budaya Jawa. Nggih. Hobi kula cucal, Pak. Oh, cucal wayangan. Oh,
Kapan nanggap? Ya genceng, kasih siap-siap kok nggih. Lah nek enten Madura ndak dikrutuki watu, Pak. Oh, sebabnya apa, Mbak? Lah soalnya mereka mboten nate wonten cucal. Oh, anggih mesti dorado. Lho, ning mboten napa-napa lho. Nanggap paling nggih 3 tahun malih nanggap malih. Insyaallah kalih keluarga sawan bersama-sama akan memanggil Bapak Dalang lah. Amin. Amin. Yen memajang mau nganggu namung nganggu janur kuning Duh, niki nek kapite pokle piye Mas Endong? Alon-alon mawon, Mbah. Mengke mboten sah mate niki ning. Nah, ngaten niku mawon. Sare. Kembang wae weton. Makan tak tugel ni tu. Mungkin didukane kali bucange nak tugel wilahan ini. Nampak ni. Boten apa. Yang penting gak nyambut jamel. Gamelan itu tugel pecah gue nyambut gawe. Boten apa apa. Pacitan Sarwi. Goyang ke mbak, yuk! Prakuto mbak. Kenapa? Nganggih mek nek ngendika niku. Nganggih mek, nggih mboten ke. Biasa mboten gujek mek. Nggak biasa pegang mek. Oh, nggak biasa pegang mek. Nggih dikulina kaken sama niku. Aku ket mau ndelok ke nuwun sewu mestakane Mbah Sukan iki lho. Kaya gunung ketukulan suket. Terus pundi Pak Dalang? Mboten napa-napa, Mbah. Mboten napa-napa lah gunung niku ageng kok. Nggih, nggih wonten sing cilik bareng. Napa nggih? Nggih. Wonten sing pun jugruk bareng. Panas hujan anak wes ampun melorot ke bali niku ampun niku sampun niku wae udan panas panas udan sih kula biasane udan panas e nggih padha mawon jane Panas udan. Udan panas. Aling-aling. Aling-aling cape gunung. Kira ngisa. Misowa cape Yosip no. Iya dong. Pripun? Jelas. Madura ya katanya. Oh beres pokoknya. Natyan wadon sarta la. Ino mane banyu bene. Yes,
sukses Mbah Sukan, luar biasa. Luar biasa. Yai Wisawan ning Madura 80 taun ora lali karo caping gunung no. Ya ngono ya mak iya. Ning ya ana wong kene asli sing ora apal caping gunung ya akeh. Ngono ya. Iki perlu dinaik apresiasi, luar biasa Mbah Sukan itu. Berarti panjenengan ning mriko mesti koleksi kaset-kaset Jawa nggih, Mbah. Lha kula nonton panjenengan. Terus, terus teng streaming. Kala wonten Karang Rejek. Nggih. Rikala wonten Silo. Nggih. Nonton kula. Nggih. Oh, foto riyen, Pak. Foto riyen, Pak. Foto riyen iki teng panggung Pak Senana. Wah, foto kali. Ora gedek-gedek. Foto kok gedek-gedek. Nganune blawur mengke. Mengke sirah sampean loro. Mbak biasane mboten dados nek ngono. Dados ae. Ayo sa, mangga. Dek jaman, yuk. Dek jaman berjuang. Yo, dangdut tembak, yo.
Nggih mboten apa-apa. Mbah semangat to, Mbah? Semangat, engko ora ketang medhun kerokan. Iya, ya wis napas sepuh kok ya. Sare, Mbah, ora usah kesusu-susu. Mung suwe nom. Iki ngagem mek, Mbah. Ajeng dosa taun. Pinten? Nembe? Dosa taun. Pitung dosa. 70. 70 taun. Wah, luar biasa. Luar biasa. Berarti iki tergolong Mbah Sukan ki piyai sehat lho, Nok. Iya. Alhamdulillah. Nggih, Mbah. Saniki wates-watese umur menungso niku paling pol sewidak. Alhamdulillah. Niku tenan, nek sing diparingi umur dawa ngoten niku malah justru alhamdulillah. Iya, ngono ya, Mak. Sehat terus nggih, Mbah. Panjang yuswa. Paringi yuswa panjang kedah kangge ngibadah. Amin. Sae menika. Menika ingkang penting mboten kok di umur panjang lungo karo-karuan. Nggih, leres umur dawa kok dinggo nyanyah-nyunyah. Nyanyah-nyunyah napa niku? Maksude iki tumindake sing ora apik ngono. Oh, jek. Ingkang pun beton botol niku sing kula mboten remen niki. Pripun, Mbak? Ngaler ngidul ngetan ngulon beto botol. Nggih. Mboten kula seneng. Nggih, pokoke di niku yo ngerusak niku. Ya. Monggo. Syukur pisan. Nuwun Mbah Sukan. Nuwun Mbah Sukan. Sami bidange. Nggih. Wonten karangipun nyuwun pangapunten. Mboten dados menapa, mboten dados menapa. Nggih, ndang ngetan mampir wonten Sampang. Sampang Madura. Nggih. Insyaallah bijang menawi dolan-dolan. Madosi Mbah Sukan kinten kula mboten angel. Oh, nggih, nggih. Naminipun ya mung setunggal menika Mbah Sukan. Mung setunggal. Nggih. Matur suwun Mbah Sukan. Minjang saged pinanggih malih. Ya, ngono ya, Mak nggih. Sembah nuwun. Waduh, lah ya ngene iki lho, jil ora awel. Matur sembah nuwun nggih, Mbah. Panjang yuswa, Mbah. Murah rezeki nggih, Mbah. Nggih, matur suwun. Iya. Wala luar biasa, Nok. Ya. Ayo umur 7 dosa kok melakune wisih kaya ngono lho. Iya. Nyak nyak nyak. Kan luar biasa. Iya. Monggo oke lho sing umur sewidake mlaku wis rekoso.